kita ndandani platform lah nyeduk biongan sikit alah ora dicek yuk sudah boleh sesok nah gede mau kan rumah kok tinggal kerja mah mati wala nang suwaan yo jalan rumah papas yo duwe apa nang rumah jalan rumah. Asik tawar nanti dipatang loro. Ah. Kae delok srengenge ngene kae on drop kae. Yo engareng garep penggale nek sore iki nang sawah ngene iki lapor nang omah wae. Kon godok anu ya. Kendok. Lotong berat. Jangan jambi lo mas cabut mas. Kopra yo nore wa. Wah, nek papa. Ora lho. Wis sampo ora lho. Wah, yo kena-kena mlek-mlek rak yo. Kegiatan tangan iki menung mbah. Jenengan nggih, Pak? Kopine salah didedet yo. Coba empak kok. Coba sapa ya? Amin mangko diisel nyedot sik. Wis rampung ya didedet. Amin. Wah, deh. Oh, amin iki bali ngono. Kami di dewe, godok dewe, pangan dewe. Jauh. Isih ae. Isih nak kurang kembreh. Mbuh. Aku ki ngono ya, Mas. Tak mangan godokan kacang ki sine. Di sini. Di sini. Ra isine apa ya? Dunggeh. Jangan tani karo man kacang lah, kok. Wong apik lombok, Bro, kok. Tambah. Yo orang pedes ya. Wong karek putih-putih. Yo sing kuning kok. Dan wis wengi wayah iku swara lecek iki wis ceket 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 gek bali ceket.
jaket kok sepet. Mana namae wekah medili kasang. Wah, susuk rewang entek pakane tobat iki. Wah, pakane nganu wae ya, sego ya. Sapine. Salah kesarime. Nah, main kenceng ya. Ora kenceng bubar. Wis, pek ning bapak.